Tapi kan ada sisi foto dulu. Sama ngetem. Pambut. Kan nyanyinya langsung kayak gitu. Iya, langsung ke ini aja ke Puade. Ke Puade foto. Oh, kirain nyanyi dari sini ke Puade. Enggak. Puade dulu. Enggak nyanyi dulu kan tadi katanya kalau nyanyi dulu. Nah, ini apa ya? Iya. Ciro lu ambruk. Centos ke. Mutar kowe. Kaprok ke wit trembesi mutar kowe. Hei. Kumpul ke. Tendang. Ayo. Udus. Sisik sapa iki? Antarja Maja Prakarsa legane ngatiku edan. Meletik metu genine bangsat elek. Aduh mati aku. Aduh. Sembur lonyoh kowe. Ati gotongan. Hai. Aduh. Mati. Iki gek lakon apa to Riri? Aduh. Kok geting aku. Weo. Kuncake Pak Markaban bongko kowe.
Aprabak sruka branang geget waja mlintir gumbala sukal ciling sabto edan-edanan ubar mawut para wadya pasir gumlar gulungan genderamu bongko ana gamanmu linggo sukarya maju pupuh raya anak ora bakal gigrik wuluku salombo soy Gatotkaca bali takon Prabu Linggakarna saka pasir Gumelar ayo maju ngejak pirang dina lateni gembelo sirahmu oi hei ya oh mutar kowe baik mutar kowe sampetan jemberan iki wah Pandita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susuh ngangin ngendi nggone edan-edan muridku sing ndak tresnani Lingga Sugarda ndak sawang ya kasor ing jurit ya sapa musuh wani karo aku Begawan Harimurti
Ibarate wong negara Pringaja kok pilih lempeng-lempengi dangkele tandang ana. Aku Satria Lisan Puri Swalaba Setyaki kang dadi musuhmu. Maju kepara ngarsa legane ngatu tak remet dadi awu. Tos balungi. Nempak bun-bunan dublak cengel Setyaki. Pendhita sipating Brahmana digiyecek sak kayange kaya musuh buta alasan. Setyaki, Hari Murti njaluk ngapura kepeksa aku tega karo kowe. Mati. Obong. Mati aku. Oh, Raden. Oh. Welah anak anggere Gatotkaca Raden Setyaki kadya linala notok bebayune dados arca. Waduh, kok kados mekaten panandhangipun dereng rampung upadi murjanipun Sinuwun Dwarawati kalian Bibek Bratajaya lelakon saya peteng mendungi saya ngregemeng kados pundi prayoginipun. Monggo nggih nyimpang dalan kemawon sajakipun Begawan Hari Murti winangka ing dewa cinaketing kelawan Bathara badhe kula bapa Raden Setyaki murih antuk usada nggih.
Ali geni kaki muka kawruhana den wakodo ing jaman tali geni kahanan horegu murah kontrang kantring prajanma udan tanges banjir getih sarah panwung sinuparko bardahana sinumetaline geni sumu sesaeng panandang saged ngenget panas makandar-kandar kahanane yo kahanan geni kaya geni kuasane yo geni geni tumindae geni rakyat geni pamerintahe geni banda geni jaga kabeh geni
gliak waton kecandak sareh-sareh waton pikoleh. Wis ora krasa wis jam yah mene. Nyambut gawe ki yen linambaran ati sing seneng ya ta. Kuwi ndak krasa. Kang Gareng siap, Truk. Dik Bagong nyapa celuk-celuk. Masih dalam rangkaian bersih desa ingkang mapan wonten ing Desa Ngadipira. Lurahe Bu Karsupin, luar biasa. Piyayi sing sembodo ngaturake panuwun. Awake dhewe wis ditimbali sak kanca. Ya klungsu-klungsu melu duwi isih akeh kekurangane tinimbang keluyane. Ingkang baku ya to Mas Gareng Dik Bagong. Piye Mas? Sing baku awake dhewe sowan ana ing Ngadipira sak kanca kene iki njembarke srawung nambah relasi. Ayo. Lah, ngeraketake sapa keting paseduluran talining silaturahmi kaya dawuh Kanjeng Nabi. Sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi bakal dijembarke rezekine, didawake umure. Ngono ter. Uga matur nuwun karo sedaya panitia ya Mas. Yang pasti juga begitu. Sing wis bot repot kanggo mensukseskan ikut andil ana ing acara pagelaran pada malam hari ini sing tidak bisa disebutkan satu persatu Truk. Ayo. Uga mengeti Agustusan. Luar biasa. Dasare wong Ngadipira iki hebat luar biasa yen antusiase karo kabudayan, ya ta? Bersih desa kuwi dudu syariating agama, ning kuwi tradisi turun temurun. Ngono. Yen ning Islam ning agama ki hukume tradisi piye, Truk? Waton ora tabrakan karo hukume agama, monggo sah-sah wae. Apa meneh wayang kuwi mbiyen kinarya media ya toh, sebagai sarana media kanggo njeng Sunan Walijaga anggone nyiarake utawa nyebarake agama Islam ana ing Nuswantara ngono. Biyen ndak iso Kang Gareng nganggo dakwah sing model saiki ning mimbar-mimbar ya. Ning nganggo budaya ngono. Budayane wayang nganggo gamelan, nganggo tembang-tembang Jawa. Iki satemah biyen cara biyen menungso saya tertarik manjing marang agama Islam maca 2 kalimah syahadat. Ngono mergo iki yen ditarik benang merah. Wayang mono si filosofine ya akeh banget. Ya ta? Ceritane ki wayang ki sewengi muput ki amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf kabecikan nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti. Ngono. Luar biasa. Aku wit sore ora ngrungokne swarane Wiraswara terus. Ayo. Pak Purnomo. Ayo. Sing marai bagus ki brengose lho Mas. Ayo disapa terus. Wilujeng enjing Pak Pur. Nggih, wilujeng dalu Mas Bagong alias Wilujeng Enjing. Wah, Wilujeng Enjing. Niki pun mes setengah 3 ya ta. Nggih, sing penting gliak-gliak waton kecandak lah. Penting karemenane masyarakat ura-urane kecekel ning ya lakone ya ditutuk-tutuke. Niki bersih desa niki badhe ngaturaken napa panjenengan Pak Pur, monggo kanggo apresiasi panjenengan dhateng warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Ngadipira. Nggih niki wau wonten orek-orekane panjenengan cobi dandang gulane kula ungelne. Dandang gula. Nggih. Pelok nggih niki. Nggih. Monggo Pak Pur karo leren karo kanca-kanca penabuh. Nggih.
hang leluri mreh tansah lestari ang leluri mreh tansah lestari ya. Adat kuno nenggih bersih desa lo mati hingga mangke wujute suka syukur mugi konjo ngarsaning Gusti wujude suka-suka ning batine syukur. Dadi ketoke seneng-seneng ning batine lelekan tirakatan. Ajeng Pak Pur. Kang minangka pangayoman. Benar ya pangayoman. Mring titah darum. Hang ganjar sandang lan pangan katentreman bagya mulya lair batin wajib sinembah matur nuwun. Wis katur dandang kula pelok 6. Sing mbok dhisikne sapa, Truk? Mbak Mary. Biasanya Mbak Mary wis didhisik ning goro-goro terus goro-gorone ora rampungi mulih. Dadi tak dhisikne sik. Ngono teh. Dalang perang ra wis-wis nganti 2:30. Mayang go jak-jakan kaya ngono kuwi. Mau tak dhisikne ngono lho. Wis pokok sing pelok 6, Mbak, monggo kersa. Sugeng enjing Mas Bagong, Mas Wilujeng enjing Mbak Mas Mary. Ya, Mbak Mary iki jan kaya bulurah kok. Alhamdulillah kula nggih teng omah mriku nggih bulurah. Mboten, terus sing statuse wau benere sing klambi putih. Oh nggih. Salah pasuryanku kok ora dipajang. Oh, sing membuat sini kok. Nggih, nggih, nggih. Niki tembangipun menapa? Monggo sing pelok 6 pasrah borong panjenengan Mbak Mary. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dening wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma
lancir kuning. Yo. Ah. Yo. Nah. Ya. Kledang kaitako pranyata janjine datan citra gelang alit welet misa saupama aja lali kalih kula. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudhuning wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma pepujanku tak jaluk citra janji duh kang masira wong murah ati amang sira dadi ati rino wengi aku tansah angen Dintek nih Mas. Mbak. Samane bayangno sapa to? Lah, bayangno sapa pripun to Lah, Mas, boten. Lah aku yang bayangno sampean bayangno sapa? Lah, Kayak bertepuk boten. sebelah tangan ngene iki. Elah, alah ngono ya nek lho. Kayak keploke Victor gak teko. Ngono ya nek lho. Nalikane nyuwun sewu. Inji. Bojo iki kumpul karo bojone ngono kuwi malah sing dibayangne rendak bojone ya. Lan jenengan nate dicurhati sinten kok Boten ngono ya nek lho. Ngono kuwi napa niku pengalamane tiyang-tiyang niku. Oh, kula kinten nak pengalamane Mboten. Pak Pur Slundu. Aku to. Ki mau kalih Bu Parsinem ya ketap-ketip ngono. Ketap-ketip piye wong klinipen jare. Waka. Wis. Kledang kaitako pranyata janjine datan citra gelang alit welet misa saupama aja lali kalih kula. Mbak Mary. Injih.
Tapi kula niku nek ngejak jenengan niku beban lho kula niku. Lah kok saged? Estu bebane niku wah aku kudu golek son sing apik. kok ngoten? Lho kang garwa jago perkara. Lah kok gak tau dijak. Maestro perkara son. Lah nek jago nyapo ngejak son liyane. Lho kan maksudnya kan Mboten kula niku sembarang. Pokoke anggere mike akeh nah aku seneng. iya. Mulane nek Victor Kayak Mas Imam iki lho mike iso ngepangi to Mas. Tapi nek sing ngenong niku sing Pak Sipan niku seneng sing son sing mamane tak terus saged muni dawa. Tua. Oh, ngoten. Deng, deng. Sing ada anu. Ting ting tuwing. Pak Sipan kok tok ganteng kok kene. Ya. Kayak putih ngono. Oh, pucet to, tak kira. Nggih, matur nuwun lho Mbak Mary. Nggih, sami-sami. Nah, Kula nggih ngene. matur sembah nuwun. Ngene iki batine Mbak Mary gawe aku wis bar. Wis bar. Mboten, mengke kula tunggone sampai jam 6. Lho mboten lho nek wonten acara benjing nderekke lho kula. Sama melu aku. Lho mboten mesti nderekaken tindak. Yo dibarno sik to lagi melu aku. Njok. Ah, iki sinden-sinden Astabrata iki meng nganggur tenan iki mau. Yo tampil kena nonton wayang kok gelungan, guys. Heeh. Mbak Pesek. Heeh. Gamelane kuno ya. Kuno. Jumeneng Mbak Pesek supaya otot-otot di kaki mengalir. Otot maksudnya aliran darahnya. Aku mau gak kon ngadeg. Lah jenengan iki gara-gara kasih. Lah jenengan dijak pisan kok kaya anak tiri. Elo mesti ngono kuwi lho. Mesti limbukan mau wis sak lose lho. Masa? Mang dudu aku mengwidodari. tobat. Nek kurang los benjang injing kula ladeni. Ah, tenane lho Mas Petro. Kula pur sikil kiwa jenengan. Mbak Pesek jumeneng. Wah, luar biasa. Lagi jumeneng. Wah, wilujeng enjing Mbak Sri Wahyuni. Sugeng enjing Mas. Luar biasa. Gini ya sak letingku, sak angkatanku niki. Kakek ning ndi Mbak Yu? Wonten Boyolali Mas. Waduh men to. Nggih no. Aku ning Tulungagung wis cuwapek kok. Tebih jenengan. Mosok ning Boyolali. Nggih. Luar biasa. Semester minggah semester 7. 7. Ya saiki nembang. Niki sing izin Dik Sinta. Oh, Mas. Lho iki jam 3 punjul pirang menit iki ya. Yo, Wahyu Mustika Jati ditutukne slendro. Yo. Angin amidit milir Arom bunga banjaran sari angin mangidit milir Arom bunga
sedih ing penggalih Ndara. Kula ngertos ingkang Ndara penggalih mesti murcanipun Raden Ayu Bratajaya nggih Raden Ayu lara ireng teng garwa. Jenengan pitados mawon kaliyan ingkang murba jagat. Murcanipun Dewi Bratajaya nggih lara ireng mesti ngupadi margi ingkang rahayu kinarya katentreman kang sarta karahayoning para bebrayan agung. Mang pitados niki mengki timbuling Dewi Bratajaya timbuling kang garwa pedhut ingkang anglimputi Praja Ngamarta mesti badhe sumilak den. Mongko gandhening tumu salami mong hawasiling iling lukitaning alam padang tetrawangan kaya lumaku ing wanci panglong kepapak ing ngobor sewu kakang. Kados pundi Ndara? Kaya siniraming tirta suci Maradhyage senadyan wis padhang atiku kaya ana trontong-trontong pepadhang marang jagating Janaka. Derekno aku mlaku ngener ngulon mbok menawa ana pepadhang kang bakal mapak lelakon iki Kakang. Monggo kula dherekaken, Gus. Hina sumubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringkane goro saketer kene donganing kung lerwu sing pinipanca mapan ing astana Gada Madana Risang Bratajaya tetugur aning kono. Sedakep salungku tunggal Putri Madukara Raden Ayu Bratajaya ya Dewi Sembadra nutupi babahan Nawasanga ngeningaken panca indriya panca lima indriya pengangen-angen amberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidikara mandeng pucuking grana anut marang gyaning kekayun kayung yo nang ngayati hayaning parutama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layaping ngaluyut pindha pecating supena sumu-supeng rasa jatine Risang lara ireng wis manunggal kalawan Gustine sedyaning kayun arsa nggayuh kanugrahan murih katentremaning para bebrayan agung katarima pamintane praptaning jauting sithik pangudal-udal Bathara Narada njogaraken kang nedheng semedi.
ing driya mangu mangungkung kandukan rimang punika rawuhipun pukulun Bathara Narada sembah sungkeming Bratajaya katur kunjuk pukul. Ya bocah Mandura putri Madukaraya wis ndak tampa dene pangestuku tampanana kula tampi ngasta kekalih muga andayanana kasantosaning Bratajaya paduka rawuh anjogaraken Bratajaya kang lagi nandhang semedi ana parigawe apa pukulun ngene kayangan geter mateteran mubal ndute si blegedobok ngakak galak kumitir petite sang Hyang Ananta buka karya goreh rongeh para hapsara hapsari dewa dewi satemah pukulun Bathara Guru nduta marang panjenengan ningsun baya sapa titah kang gawe geger ing kayangan tinemune jebul sira Bratajaya kang gentur tapane manteng semedine kepengin gayuh kanugrahaning dewa mula prataulan dinuta marang pukulun Bathara Guru paring kanugrahan wujude wahyu mustika jati marang jeneng sira Bratajaya yen wis pancen kinudratake Bratajaya kang nampa wujuding mustika jati maraga genggal wulungna pukulun ngosik kowe jejering wanita yen kowe wis kelakon nampa wujuding kanugrahan utawa wahyu iki arep kok nggo apa pukulun saiki iki jamane wis beda wong wadon kaya aku uga kepengin duwe gegayuhan bisa dadi lantaran katentreman kang sarta karahayoning para bebrayan agung yen wahyu mustika jati wis ndak gayuh wis manjing ana raga kalawan jiwane Bratajaya bakal tak nggo sarana memayu hayuning kinarya pengayomaning para kawula kang nandhang kesrakatan pukulun pancen luhur kowe Bratajaya pancen luhur kang dadi kegayuhanmu mula ora sandadak nganggo kesuwen tampanana wahyu mustika jati mustika simboling pengayoman simboling katentreman jati wis ngarani pancen Bratajaya senadyan ta wong wadon bisa dadi payung pitulung pengayomaning para kawula pengayomaning para bebrayan agung Nulun bakal nyuwun pamit bali mangkiya wangan. Sakwise nampa wahyu kowe mlaku wongener mara ngetan. Lakonana tapa ngrame bebantu sapa sing butuhake Bratajaya. Ngestake dawuhmu pukulun ngaturake panuwun dene wahyu mustika jati wis ndak gayuh. Ayo ndang bali yo timbulmu wis dianti-anti para kawula Bratajaya
Wong wedok lunga ora pamit. Wis ana pirang wulan ninggalke kasatriyan ninggalke praja. Sapa wong lanang sing ndak bingung kaya ngono kuwi? Bratajaya kaya kono ora wae. Ana lungae malah rabi. Ning dinti kok anak-anak. Gelem ora nek enek butuhe tok. Dadi bojone Pangeran Janaka ki rumangsaku ibarate arisan setahun iki rung mesti nyotel. Setahun to saking akeh kok. Saking akeh bojone setahun diubeng ning kitiran ngono, setahun rung mesti nyotel. Malah eneke tel. Pangeran, aku wis nggayuh wujuding wahyu mustika jati, wayuning pengayoman kinarya katentremaning para kawuling negara Ngamarta kang kalimputing pedhut bojoku wong ayu. Dalah jagat dewa Bathara jagat pramudita syukur bagi jumurung Ndara Bratajaya sampun timbul iki Setyaki lah kok kaya reca ini nggih menika ketaman nuning nggih pengabaranipun Pendhita Klyang Kabur Kanginan ingkang ngaku wingking saking pertapan Sendang Purwa ingkang peparenipun Begawan Harimurti penodayane mustika jati tak grayang muga waluya jati temah nirmala. Pedhut kantun setunggal Begawan Harimurti ngancam ngincim patinipun para Pandhawa yen wong lanang ndak enek sing iso ngadepi ben wong wedok ae sing maju. Ana wanita mapak marang lakuku Bratajaya aranku bali Begawan Harimurti ngguri saka pertapan Sendang Purwa kowe arep ngancam ngincim patining Pandhawa paten ana dhisik Bratajaya wong madon krubyuk kabotan Pinjung singkirake saka papan iki. Tak grayang geblak kowe. Ana dayaning mustika jati sing bener bakal jejer sing salah bakal seleh. Maliya wujud aku apal ambumu kok Kang. Karep maliya wujud dadi apa aku panggah apal karo kowe Kakang.
sing dados begawan Hari Murti niku paduka Sinuwun Ndaramati. Iya, Setyaki. Oh. Perang gagah kadang tak gecek ya. Nggih boten napa-napa ingkang baken kula sampun warya jati temah nirmala. Aja kliru panampa ya Bratajaya. Anggonku memba wujud begawan Hari Murti lan ngrabasing para Pandhawaku ora duweni niat kang kurang prayoga, malah aku duweni tekad kang sedya kang becik, sedya kang apik. Ya kuwi niatku kareben nyengkake tumuruning Wahyu Mustika Jati supaya cepet tumedhakan ing Arcapada kang ginayuh kelawan Siyadi. Ya. Tekaku rene ya mung nyengkake tumuruning Wahyu Mustika Jati. Jebule Siyadi Bratajaya pancen pengawakaning Wahyu kinarya katentreman karahayaning para kawula ing negara Ngamarta kang dina sakmengko nandhang pagebluk. Mula wong wadon ing dina sakmengko ing jaman iki wis padha wae ora ana bedane karo wong lanang ing babagan kewajiban. Apa meneh kinarya njejegake lajeng kautaman utawa njejegake tumumpanganing garis sing bebener. Pranyata Bratajaya adiku, senadyan wong wadon nanging bisa ngangkat derajating para kawula samu barange. Nah iki muga kena kinarya patuladan sing becik, kinarya patuladan sing ala katuta barat karo lisus. Muga-muga arep sampeyan entekne niku tugas kula arep sampeyan ayahi ngoten. Semar niku metu ngentekne tugas ngoten ya. Niki sampun setengah sekawan, monggo persiapan salat subuh 2 rakaat manembah marang Gusti kunute aja lali. Mugi-mugi sak sampunipun ringgitan desa Ngadipira ingkang ngadani acara bersih desa lan Agustusan mugi-mugi saged ayem tentrem pinanggih wonten ing karahayon kawilujengan siningkira saking Sengkala Sukerta miwah bencana alam. Amin. Kula Akbar sak kanca Astabrata Group nyuwun pamit billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.